Hari ini buat minyak apa, Mbah? Kok serius? Gawe minyak gondok mayat, Mas, lha iki lawone. Oke, bahan-bahannya sudah ready, Mbah, nggih? Wes iki lho siap. Berarti ini bahan-bahan kuburan atau. Tolong jelaskan, hari ini buat minyak apa, Mbah? Mama. Minyak apa, pesanan orang banyak, gondo mayat, Mas. Oke, lajeng bahanipun? Bahanipun niki tinggal nyemplungin sama apa, lawone. Asli, Mbah, nggih? Asli. Asli ori, Mas. Dijegeraken. Nek mboten percados mriki mawon biar merasakan sensasinya. Bekas darah masih ada bercake. Kalian itu, Mbah, pocongnya ada juga. Hmm? Pocongnya juga ada. Ada, Mas. Ono taline. Nah, yang dipakai nanti kan semua. Oh, jadi gondo mayat itu penjelasannya, Mbah? Kalau dipakai buat bungkus itu kurang sip, Mas, jadi semua buat apa, syarat diguntingi lah dikit-dikit. Berarti dimasukkan langsung, Mbah, ke tangkinya, Mbah? Langsung, Mas, cuma ambune, Mas, mboten, Mbak. Dengaran wani nyekel. Aku gak anu, Mbak, cuma Yes. malah seneng aku. Hah? Masa? Maksudnya gak wedi, gak beda. Untuk bunganya sendiri, Mbah? Ini bunga orang meninggal. Ini apa, kenongo, Mas. Oke. Kenongo. Bunga-bunga di pemakamannya juga nggih. Diperjelas, Mbah. Ini ada di jenengan. Kenongo, terus sing ning kuburan kok apa jenenge? Kandel, kantil, terus sing putih apa, Mbak? Sembojo. Sembojo. Nah, lajeng niku, Mbah, untuk meninggalnya hari apa? Untuk meninggalnya kita khususkan untuk Selasa Kliwon sama Jumat Legi. Kenapa, Mbah, kok pakai hari-hari itu, Mbah? Ya sakrale iku lho, Mas. Magic iku gede ngono maksudnya. Seneng to, Mbak? Nah, Gak sampean seneng ta? eh kita Eh, kok mulih sampean seneng. Kemulai lah wong Ya, cek mari kanggo suling, mari ya. digawe sulingan iki mari ngene. Jadi udah lengkap lagi bahan-bahannya untuk Lengkap. Sudah. Mas Anggil sudah? Tinggal masuk ae wis proses. Tunggu 3 hari. Oke. Bagun sudah lengkap. Siap eksekusi. Full nih, Pak. Full. Sensasinya gimana? Gliyeng, Mas. Gliyeng ra karuan. Ini belum disuling ya, Pak? Belum. Mbah, nyelah korek ya, Mbah? Aku seneng ya. Pengen iki mulai linglung. Durung nyoleh wis linglung. Lho weh kumat. Cirine wis waras. Lah, gak kok iso moro-moro hening iki piye ceritane? Mbah. Lho, mungkin sangka hawa, Mas. Liyane ana sensasi tak, Pak? Kita Dilungkas. Gunawan. Ada sensasinya, Bang? Kayak apa? Kayak hampa rasanya. Mbah. Suwung. Nah, suwung. Tapi ruangan sini tok, ruangan iki tok. Mbah, itu sebelum dimasukkan lagi, Mas, ke kotak, Mbah. Lha apa? Lho enak ngene, Mas. Hawane enak. Ya wis, tak lebokne maneh. Yang penting kan bahannya udah lengkap ya. Nanti proses Oke. Mana catnya? Iki kayak minum gak enak. Yo efeknya iku ngene. Mikir jek iso. Cuma gak terkontrol, Mas, pikirannya. Tapi diarani linglung gak oleh linglung ya. Nggih. Jenenge linglung. Kok iso ya? Kok iso, Mbak? Lah iya kok iso. Padahal itu kan hanya sebatas lawon, Mbak, ya. Nah, Bedanya lawon ketika dipakai sama belum tuh, Mbak. Ya jelas beda to, Mas. Iku kasih darah isik ngono kok. Itu kalau disimpan di gudang aman nggak, Mbak? Pokoknya gak arek cilik gak apa-apa sih, Mas. Terus aku lho. Lagi, lek ana air iki tok. Ora apa-apa iku. Iku demit ra ndulit kok. Iku gak mati suri. Temenan itu. Mati temenan. Ora mati suri. Mati temenan. Ya, Mbah, ya. Rasane sampean piye? Mati temenan. Ya. Ya bener. Gak. Nah, apa meneh nek manuk ngene iki, cuik cuik ngene iki. Sing nemen ya sing jupuk. Sing nemen sing jupuk. Sing ngerasa. Sing balake Mas Teh balak imbal balike sing jupuk. Nek kene iki gak, kene iki mau Masalah ya. Enggak, Mas. Cuma Cuma aurane lah aurane ibaratnya. tok ya. Sebenarnya ada, Mbak, kemarin, Mbak. Malam Jumat Kliwon ada real, Mbak. Mas, Real, Mas. Jumat Kliwone yo real ada. Ada. Yang meninggal kemarin, Mbak. Cuma kan enggak enak koncone dhewe ya. Oke, Mas Akhir. Siap eksekusi minyaknya. Oh, siap. Siap banget. Penerima tantangan ya, Mbak ya. Iya, Mas. Gak nek tantangan gak enak, Mas. Cuma bener, Mbak ya. Suwungnya oleh ya, Mbak ya. Suwung lah. Taman kok bisa tahu tadi bener-bener lawan orang meninggal? Lha iku mambune, Mambunya nggak bisa dicatat, Mbak ya. Mambune mayat itu beda, Mas. Kan mambune manjat iku piye? Bener sampean. Lemah kayak lemah piye ya? Lemah, Kobong. Lemah gosong. Nah, aku gak koyo wedak perasaku mau. Wedak. Wangi-wangi Wedake sing pandan. digawe wedakan kuwi ya. Berarti ada dua versi nggih. Tapi Wangi ini pandan aku. Wangi pandan. Real nggih. Lawannya real nggih. Wedak wedak Asli. Wedak pandan. Kok sabun lah, sabun yo, sabun. Oh, Nah, sabun. Itu menurut jenengan nih ya, Mbak Kun. Cuma jenengan berani jamin ini real ya lawannya sama kosongnya. Iya, Mas. Merinding aku, Bos. Dekat sama Bos lho. Duh. Ini disaksikan pemirsa, Mbak. Padahal tadi itu jenengan saya simpan, Mbak. Jenengan masih ada tugas. Nah, ini saya sama Mbak Wei. Kenapa kok jenengan ikut ikutan, Mbak? Gak ero, Mas, cuma seneng ya. Seneng. Seneng. Seneng Mas teh nek tantangan. nek ngono iku gak malah wedi, gak malah seneng. Tadi kita tahu ya. Dan tujuannya minyak gondok mayat ini untuk apa, Mas? Tujuan utamanya tuh pok ya, Mas. Pengabulan doa lah. Maksudnya doa, doane apa wonge kan gak ngerti mbok elek mbok apik kan gak ero. Sing penting kan tercapai kan gak itu. Mbak Wei, fungsi Iya. minyak gondok mayat jenengan apa, Mbak? Kebanyakan ku digawe ngelek wong, Mas. Jadi jenengan Mbak Wei sama Mbak Kun beda pendapat ya. Tapi poinnya sama nggak? Poinnya podo. Mak kalau jenengan lebih ke jeleknya. Kalau Mbak Kun terserah orangnya piandelnya ya, mau baik atau buruk. Kita sebagai pembuat minyak Kita hanya melaksanakan tugas. Tapi aman ya buat kita, Mbak. Aman. Kalau Mbak Wei cenderung ke negatifnya ya, Mbak. Iya, Mas. Masalahnya kan yo iya ya. Apa lagi, Mbak? Kan asalnya wong mati. Ya. Itu kuburan. Ya. Dan jika iki kan ya tetep dibongkar. Oke. Nah, logikanya Kun, ngono. ada telepon, tolong diangkat, mungkin bapaknya datang. Mbak, Iya. saya minta tolong lagi untuk Oke. jepit lagi foto. Ini proses apa lagi, Mbak? Tinggal masukkan Langsung, Mbah, sikat, Mbah. Memasukkan lawannya, Mbah. Ada doa-doanya, Mbah? Nah, Ada doa-doanya, Mbah? Atau langsung aja? Langsung ya, Mas. Langsung aja ya. Iya, yang penting yakin. Siap. Nah. Sama tali pocongnya juga, Mbak ya. Langsung, Mbah. Dijeber atau dimasukkan, Mbah? Ini tok, Mas. Oh, gitu aja ya. Nggak perlu sampai ke dalam ya, Mbah. Mungkin nek wis genine wis piye, Mas, ya bahasa Jawane ku umop. Jawa aja, Mbah, nggak apa-apa, diperjelas. Bahasa Jawane ku umop. Engko nek wis umop ya wis mulak-malik kan wis Gondonya iki. Yang kita ambil Nah, ya. Dengan tambahan minyak-minyak, bahan-bahan kuburan lainnya. Oke, Mbah. Lanjut, Mbah. Masih ada, Mbah. Pocongnya, Mbah. Siap. Pocongnya, tali pocongnya itu, Mbah. Ya, yang ini, Bah. Masih ada dikit dua. Oh, bukan ya? Bukan, Mas. Oke. Iki jangkep, Mas, lengkap iki sak tali-tali ini iki. San. Oke. Oh. Agak serem nggak, Mbah, menurut jenengan? Yo enggak agak serem sih, Mas, yo serem ancen. Serem banget, Mbah. Iya. Auranya gimana, Mbah? Aura magic sangat kuat. Oke. Tutup langsung, Mbah. Ditutup aja. Tutup langsung. Mbah. Oke. Langsung eksekusi, Mbah. Prosesnya berapa hari, Mbah? 3 hari, Mas. 3 hari. Sempurna. Oke. Oke, sudah padat. Yes, tinggal ngencengi baut, bakar. Tunggu 3 hari. 3 hari, Mbak, ya. Malam. Kita lihat hasilnya, guys. Oh, yang ini juga gondomnya juga, Mbak, ya? Tadi. Podo, Mas, iki, Mas. Sama juga. Podo, heeh. Juga lawon juga, Mbak, dalamnya. Lawon. Yo podo karo godhong anu Kamboja ta apa iku sing nek kuburan kae. Aromanya untuk sekilas, Mbak, dan auranya tolong dijelaskan, Mbak. Aura magike yo piye yo, Mas? Ancene nek yo nek gak tatak yo iso mlayu temen. Serem nggak, Mbak? Serem. Apa meneh dhewean wis. Kan ada saya, Mbak, sama Mbak Kun. Oke. Oke, kita lanjutkan langsung proses penyulingan, Mbak. Siap.